nggone wis nyaketi dina kamuksuan. Ingkang mestine ora kaya ngene kahananing pun Kakang. Ning merga ora bisa meper mubal babaling kanepson. Wekasan rusak ragaku nganti mekar gedene kaya ngene. Lah kok dadi apa jebul mrucut dawuhing dewa ing atase wis dawuh lan para Pandhawa. Nggone wis nyaketi dina kamuksuan. Ning lakok abot temen godane merga saka pokal gawene Bragalba. Nganti kudu aku wisuh marang gedhe mungsuh saka pamengkang jagat Kang Alan Bragalba. Werkudara Janaka adimu kembar gendongen. Ayo kowe karo aku takon kelawan sang asih prana kahanane